Barang melumpuk iki. Apa? Nggih, gending menika spesial kagem Pak Sugiyanto. Bukan Sugiono loh ya, Sugiyanto. Terima kasih Pak Sugi. Katresnanmu biyen kok ucapne ana Suramadu. Lumaku nyabrang segara
teko nyokake aduh reka betan apa pupus petak iku isin apa walolo walolo sedelo maneh bapakne wis teko sokake aduh reka beton apa pupus petak iku isin apa walolo walolo teko sedelo maneh hae bapakne wis teko nyokake aduh reka beton apa pupus petak iku isi napa babat Gresik rujak Cingora Surabaya Madura sate ayam mie ketoprak tulung aku nanas blitar tahu Kediri goreng lempe maketan gale matio saka goreng Lamongan apel Malang Gandrung Banyuwangi Reoke Ponorogo Moga bah, dipun lanjut Aisy Tuatu banawi kobabat Gresik rujak Cingora Surabaya Madura sate ayam ketoprak tulung agung nanas blitar tahu Kediri goreng lempe maketan delik madiun sego goreng Lamongan apel Malang Gandrung Banyuwangi Reoke Badosingo yang manggon ono Kalimantan tak rewangi loro lomo nyambut gawe pengen mulya sabaro gonmu nunggu entenono nganti sabaliku
ketemu bali ing Jawa kalimat banyu sing tak ombe kabeh mau kang dadi seksine Kalimantan gonku nyambut gawe ning tresnaku ya mung kanggo kowe senadyan adoh ing paran mung tansah gedhe rasa katresnan ing Kalimantan lan Jawa ora bisa medhot take tresno. Terima kasih.